Nek kok iso disaki ya. Mbokane kena. Ralimo jane. Dodol. Nyuloh nang ndi ngene? Bisa nyuloh. Entak tembok nang tangan. Anake wakeh jane ngene iki ya. Ana loro. Eh loro. Nah, mbokane kok ya kena di cekel. Cowili. Dulu mencolok. Melayu. Melayu ya dek ya. Ora tau roh aku cilikane iki. Kan ndi nggonku ya tak ngene iki. Gemet kan. Iya, pegalan. Oke, kenang-kenangan. Ini tak butuh dulu.